Nuwun rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi. Mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula pun sugeng adipitaya saking padepokan wong agung warga ora ngarah arep gugat marang Gusti Singokeri 1-9 Kebonsari Surabaya. Para sutresna tembang macapat wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan wonten SMA, SMK utawi MA kelas 11 lan 12 sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Mojokerto Jawi Wetan. Sumangga wonten kalodhangan menika panjenengan sedaya kula jak sinau tembang macapat dandang gula gagrag Trowulan utawi kasebat gagrag Majapahit laras slendro padhet 9 cakrik setunggal. Tembang macapat menika sampun sumrambah wonten tlatah Mojokerto lan sakupengipun ingkang kaudi dening Suwargi Kidalang Pit Asmara Bejejong Trowulan Mojokerto. Sumangga sakmenika gladen perangan serambahan inggih serambahan laras slendro padhet 9. Serambahan menika kaperang dados 3 jinis inggih menika serambahan sesek, serambahan sedengan lan serambahan kendhu. Sakmenika serambahan laras slendro padhet 9 sesek. Roji nemo lu roji nemo mo nem jiro lu mo nem jiro. Serambahan laras slendro padhet 9 sedengan. Ro ji nem mo lu ro ji nem mo nem ji ro lu mo nem ji ro. Ingkang bekasan serambahan laras slendro padhet 9 kendhu. Ro ji nem mo lu ro ji nem mo nem ji ro lu mo nem ji ro. Sumangga sakmenika gladen perangan titi larasipun. Mon nem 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 ji ro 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 ji nem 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 mon nem nem jiro jinem nem jinem mo mon nem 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 mon nem ji mo ro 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 ji nam nam
ro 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 roluji jinam jiro lumo ro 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 jinam nam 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 jiro ro nam ji moro jiro nam ji sumangga sakmenika lumebet wonten gladhen perangan cakepan perlu kawuninga srambahan laras slendro padet sanga tigang jinis inggih menika sesek sedengan lan kendho kala wau dipun angge kedah selaras kaliyan guru sastra ingkang wonten cakepan ingkang dipun ginakaken. Cakepan menika kabethik saking serat Babad Majapahit anggitanipun prawira sentika ing angka taun 1900 setunggal. Kabethik pupuh kaping setunggal padha kaping 3 dumugi padha kaping 6. Sakmenika padha kaping 3 dalasan padha kaping sekawan. Kang jinejer ing wiya sing tulis ring Sang Maha Prabu Brawijaya hayam wana jejuluke Kertawijaya Prabu kang bawani ing Majapahit Narendra Binatara kasusrarat punjul para raja samyabrata angabekti ing Narendra Majapahit kinasihan Jawata Sri Narendra pan adar besiwi kanya juga ayu warnanira kencana wungu juluke sedeng birahinipun sedayane sampun mapeki semana sang aretna kawantarat punjul sakeh raja samya nglamar datan purun taksih momong
sarireki datan seneng mring priya monggo dipun ambali malih gladen perangan titi larasipun mon nam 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 ci ro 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 ci nam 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 mon nam nam ciro cinam nam cinam mon nam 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 mon nam ci mo ro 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 ci nam nam ro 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 lu ci nam ciro lumo ro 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 ci nam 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 ci ro ro nam ci mo ro ciro nam cici salajengipun cakepan padha kaping gangsal lan padha kaping 6 sasurute kang rama sang aji sang Dyanulya pancinunjung dadya Narendra gentos ramane apan wus lumestantun lir sang maha brawijayati ngranggani Majalengka kasup ing rat suyut Maha Sang Prabu Wanudya wus kalilan ing Sang Hyang Maha Dewati jinurung smanangsa yang jaya sambokane koresi Prajawata umung mestu deya widodari tumron kabeh kala umadekipun Prabu Kenya ing maos pait silih nama Ratu Mas
Dyah kancana wungu retna di sasotyaning rat dasar ayu kinamulen widodari lir sareneng purnama. Para kadang, para sutresna tembang macapat, wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan. Wonten SMA, SMK utawi MA kelas 11 lan kalih welas sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Mojokerto Jawi Wetan makaten anggen kula ngajak panjenengan sedaya sinau tembang macapat dandang gula gagrag Trowulan utawi kasebat gagrag Majapahit laras slendro padet 9 cakrik setunggal mugi kemawon kanthi gladen srambahan dalasan titilaras sarta cakepan kala wau sageta dipun damel ancer-ancer kangge sinau piyambak wonten dinten tembe sugeng pepisahan puji syukur kunjuk mring Gusti Kang Maha Wikan ingkang tansah paring kanugrahan. Mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Rahayu, rahayu kang winantu, rahayu sagung dumadi. Nuwun.